Oh, sampai dia. Wong wedhus wedok muni lanang. Lah mangi kaya lanang. Enek katuke. Lho. Lah kok saiki ilang. Tinggal ta baru peh aku sawepet tau wedhus sampai ra ngerti lanang wedok. Kowe kerja bakti apa ora dari? Lha iki sak bokok sakti. Alah mek nyaruk itok kuwi enek videone. Ngono nek enek Lah nek entuk bantuan kok. enek brangsek nglawayu dhisik dhewe ditilak ketuane. Piye kene yo kedapan keterangan iki. Yo keren iki ngucap iki. Niki ternyata keluar klene. Kayak kuwi meng nak aku sing mbabati lah garek nyaruk itok lho wong loro iku. Bongkok wis. Wih, Etan. di tengah-tengah. RT Kayaknya mesinmu. Nah, gue mesinmu. Kulo nih pas. RT ini nyawang ini wis oke ya anak baru kecoba padahal ngarit. Tulang. Padahal ngarit sih deh. Ngentar aku kok mulai. Mungkin ini warga yang cerdas. Cerdas. Kata baru Gak lek. Aja lek. Ngesakne wong kuwi no garek sebatang kara. Iya sebatang sebangke kara kuwi. Alias semayit kara ya cah kuwi. Sebatang kara. Oh, cah sik. Karo nek ra duwe tata krama. Minggat apa? Kok wedok kabeh?